Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha sembahyang. Asoy. Nek jedor Jedor kan. aja nyejit timbang tledor. Ana gambang Mas, ana bonang. Ana bonang aja seneng klebon barang sing rawenang. Asoy. Siji-siji Ayo ngaji. Asoy. Alhamdulillah, lagu apa iki mau judule? menika spesial terbaru lagu saya Pak Gareng. Oh, alah cacah sing ngabari aku ya bodong mudele. Iku kanggo kowe. Alhamdulillah. Lah kurang ajar. Lagu terbaru. Nggih. Oh, layak isine kaya curhat apa ngono model iki kayaan sesuai karo angen-angenku lah carane iki. Alhamdulillah. Karyane sampean ki pira to kok akeh men to? Enek esem lan guyumu dhewe. Enek kanggo enek dhewe ne ya kae. Enek kanggo kowe. Terus iki apa judule iki? Nika Gondeli Tresno. Gondeli Tresno. Lho, akeh lho karyamu. Lah pripun? Lah padha-padha saorane wong loro runtung-runtung ngalor ngidul bareng sampean nggih karya pirang-pirang. Lah kek apa kek kok ora nggih karya blas ki? Menika sengaja memang tidak berkarya, tapi yang melengkapi dalam saya berkarya. Lho paling ora ya berkarya no Duk. Sampean karo Mas Klidi kan podo seniman nih, aku juga seniman, aku ya berkarya, sampean berkarya, gue ya berkarya no. Jangan sampai ketinggalan sepur. Napa gadah karya? Nyepelekne aku. Loh kok nyepelekke piye to? Karya, ora karyono lho ya karya. Ambak iki penyanyi jenengan harus tahu bahwasanya dulu tuh background saya adalah penyanyi. Sing penyanyi siapa? Iki. Niki, tapi jangan betul ngerti, kula mbiyen ki ya penyanyi, Mas. Lho. Saya dulu pernah ikut IMB, Mas. Wah lho. IMB Ya. itulah IMB? akademi. Ya audisi. Oh. IMB itulah Indonesia Mencari Bakat. Aku mbiyen Indonesia Mencari Berkat. Tadi selamatan ya berarti. Oh, Jadi oleh berkat terus Oleh berkat. kewarken ngono to. Oh, Mas. Nggih. Tadi isine mek ndongakne wong, muga-muga kabeh sing didongakne muga-muga besok bisa paribasane manggon ning kasuwargan. Amin. Amin. Mula niki dalu panjenengan pun gagas Mas Nggih. Lutut. Nek delok lagu utawa gending utawa nyanyian sesuai dengan tema malam hari ini niku pas Mas. Rejepan. Nggih rejepan, tembangipun tembang dolanan. Lole lole lalu lali. Lalu lali lo. Caping gunung. Lho, nah, Apa kuwi? Mas, menika gubuk asmara. Getok kaya Dalang lek sepi tanggapan ngene iki lho. Nah, tomo. Gending lali. Aku kita sih iso mengontrol diri bareng pelawak lek sepi tanggapan ya mek moncang-mancing. Ora iso. Santai. Kene duwe penggawean beda kok. Apa? Ambok aku sepi tanggapan duwe penggawean jual beli lho, Bos. Loh, jadi jual belimu ya kompak karo Loh, tanggapanmu. loh, nggih. Ketika tanggapan sepi, jual beli ya sepi. Jual beli rame. jual beli Oh, rame. Alhamdulillah. Jual beli napa Mas? Jual beli motor. Lho. Showroom. Dudu. Lah jual beli motor. Dadi ki jual motor beli beras. Dadi aku ki Oh, sulapan. Iki jenenge wong Tambel ubet. butuh. Ubet Mas. Ubet. Ngeten iki paling boten derek bingah. Ya. Derek bahagia. Ya. Tidak ada lain dan yang lain Al-Badru Alainah terbukti yang selalu memprioritaskan seniman-seniwati Lah. mengangkat harkat budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk Al-Badru Ini Alainah. Al-Badru Alainah sangat luar biasa. Leres. Wayangan wis ora kenek diitung makaping-kaping. ternyata saya yakin alhamdulillah abahmu ki sukses sebabnya apa? Mriki. Rada tengah. Ternyata hebat aku. Piye? Sukses sebab napa Mas? Ternyata abahmu ki walaupun sebagai pimpinan utawa ketua ono ing Pondok Al-Badru Alainah, Nggih, sesepuh ini sepuh, Ini wali sepuh. ulama lenggah. ternyata yo buka mebel bener. Loh, Ndi? abahe kok buka mebel iki lho? Lan jero iku kursi tok kaya ngene. Mebel mbahmu kuwi koleksine abah ya. Niku fasilitas Koleksi. yen ana tamu. Tempat makannya akeh ra umum. Njen kula niku nun sewu, dinglik siji, tapi nggon sing dipangan ki bingung aku iki. Ya apa? Lah ngene iki lah. Meja akeh, kursi akeh, sing dimaem akeh. Nggih. Nggon kuwi meja makan sitok, tapi sing dipangan ora enek.
Walah, bocah ki lek nemen leh curhat ki Oh lho. bedane mbahmu karo kulo. Mula to. Sing tak gumul siji neh. Apa? Ket mbiyen ka dia anggere meleng kene, banere ya mek kuwi. Pertanyaanku sitok. Napa? Bocah cilik sing ning ngarep iki kira wis tuwek kira-kira cake. Kowe kok rumah saku. Ngeten iki lho. Lah kuwi jenenge cara anune penjujut ikon. Dan nuwun sewu. Awake dhewe iki meleng iki wis makaping-kaping. Lho iya. Masa-masa transisi sudah kelihatan. Nggih. Abahamu lenggah ning kono ki tak deloki mbiyen tahun 2017. Nggih. Heeh. Sik urung jenggote sik urung tukul. 2017. Kae ceneng mburi Di kae. depan. Neng Di dhuwur. tahun 2022. Nggih. Oh. Pun rodok tukul. Sampun medal. Iya. Wis Napa? nyrodok lah. Jenggote. Saiki pirsanono. Tahun 2026. Wis ketel lak wong kiri kae. Lha kuwi jenenge seger kewarasan ki. Piyayi iki kawibawan. Iya ya. Yen kagungan jenggot utawa brewok kuwi kawibawan. Pangapunten. Payang niku ingkang ngagem jenggot utawi brewok sinten Gus? Lho Bathara Guru, Bathara Guru. Bathara Narada. Nah, Narada ngagem brewok, ngagem jenggot. Kula abahamu itu disepuhkan, dilenggahke menjadi sesepuh pinisepuh alim ulama, memang semuanya menganggap sebagai guru. Wah, cocok. Ya ngono kuwi. Aku perasaanku ya ngono, pikirku ya ngono kuwi. Matuk wis jan pinter tenan iki. Melu dalang iki rong minggu setruk kowe karo aku. Matuk. Nyang apa to? Kaget tok. Mulane awake dhewe nek Marem. ngoten nggih ngoten ning ampun ngoten Gus. Apa? Niku sik, kebak sik. niku Wayang sing enek jenggote. Bathara Guru wonten. Werkudara kae ya jenggot. Nah, Narada nggih ngagem jenggot. Limbuk canggih lho, mbok kowe jenggot ya ora protes mesti ya. Ya kabeh ki lek enek porsine dhewe-dhewe. Enek pan-papane Masa wong dhewe-dhewe. wedok kok jenggot kok ya. Mare mboten nate ngaji kok. Nah. Mas Gareng nika sampun nyawiji kalian Al Badru Alaina. Lho iya no. Yen sepi dawe abahamu lereng nek sepi ya kanggo ngaji. Nek rame ya gedhekno sedakoe. Mula Mas Gareng ki piyayine sosial yang dicontoh abahamu. Menungso kuwi mung saderma mampir nggih to Mas? Lah nek terus diwenehi ngene iki kanikmatan terus sampean arep mbok nggih apa? Jajal. Ya dinikmati. Lah dinikmati ra mbok sedekahke. Lah nek ngeten iki lak sedekah. Sedekah. Iki ya sedekah, termasuk bengi iki awake dhewe ya disedekahi. Kowe seniman kok ora tau nanggap wayang. Sunatan ngono loro kancane kon lumpuk kon nabuh kabeh. Kok nabuh kabeh piye? Wong bapake mati tinggal delok bal-balan kok. Ora Bocah iki nek ra jarak ya ngene. Pangapunten Gus. Mula pas kalian dalu menika. Iya, iya. Nyapa awake dhewe iki diwenehi sarwa papan bawira kaya ngeten Oh iki. ngono. Papan sing jembar. Jembar sedaya jamaah dipun lenggahaken papan ingkang jembar. Iya. Panyuwunipun saking abahamu muga-muga sedaya jamaah santriwan santriwati dipun papanaken rejeki ingkang jembar. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iki kak filosofi lah padha karo. Terus iki mau ngene cah bagus, rejepan awake dhewe lak wis winginane wis kencan karo abahe. Nggih. Dadi dalu menika ya enek Niken Salindri, enek kanca-kanca sapa kae? Sinden-sinden liyane kae. Dadi cakra budaya wis saka Sendur nganti tekani Krisnia. Tibake sampeyan iki San. Pripun? Ya iki lho tibake. Sinten Sing foto sing jimben cilik saiki wis gede sampeyan iki. Wah, Krisnia ta? Kowe aja ngenyek sinden. Sinden apa? Abahamu Nggih. foto karo Pak Kapolres. Kapolres. Aku kelingan kowe mbiyen tau foto karo Pak Kapolres to. Tapi ora jejer ngene kowe diborgol to mbiyen kowe. Nyapa kuwi? Matane main kok. Anu pancen anune ngono kuwi, kostume ngono. Ngangge bergol ngono. Dulur iki buka wadi kok seneng. Wadi piye to? Wong kancane kecekel polisi kok malah didudok-dudoke. Ngono kuwi disimpen aib keluarga jangan sampai dikeluarkan. Lah kaya Pak Abahamu ki foto Pak Kapolres itu gagah. Lah kene anakmu dengi nglamar polisi kok rong dina dipecat. Wis ning ngantru lho anakku. Dadi ning polsek ngantru lho. Lho. Dadi anu carane ning Dinas. Loh, kok dinas ning kono. Dinas. Dadi polisi ning kono. Polisi piye nyopet kecekel ndengi. Wong nyopet. Kuwi ya ponakan nurun anu Pak Lek nurun ning ponakan kok ya. Iki mumpung niken rawuh diaturi anu gocek wong telu karo ngatur tetembangan.
Niken tu kontabenya lak sinden. Heeh. Panjenengan dalang. Heeh. Nek kula lak ngerti gending, ngerti gamelan. Kowe ngerti gending? Ngerti gending apa ora? Roh. Tenan? Jajal. Coba jenengan buka wau. Napa wau getuk apa pin? Getuk apa pinten? Getuk. None nonano jajal. Sesuai dengan temanya, religi. Sore-sore padang bulan. Nah, panjenengan coba. Ayo kanca padha dolanan. Niku lak sing asli. Heeh. Jajal, sanggitmu piye? Improvmu kepiye sesuai dengan nong Pondok Al Badru Alaina. Wah, tak atik gathuk. Mungkin no. Wah, kuwi wong loro kuwi no sajake. Gus Audin iki dolan dik doyol. Lenggah tok rokoke sakmene gedene iki ra. Ra Gus Audin ren. Rokok gundulmu kuwi mercon. Ora cetha wae. Jajal, dudono kuwi gethukmu kuwi. Iki miturut abahe dawuh Gus Audin, anakmu lak lara mripat to? Ya. Kon nggawa mantu. Terus Culekno matane. kuwi tok tombo teko mata lunga. Mata sirna. Wong kok lemah Lagu itu. deh. Sak pinten? Ya, kene. Nenonano. Jong ngisin-ngisine abahe. Iya. Gendere ning kono kae. Jak ngaji barang. Ayo, jong ngisini. Kakak. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha sembahyang. Asoy. Ya, asik ora. Lah nek ngene iki iso nyawiji. Aku mau kon saut-sautan karo klitik aku. Rene bebarengan. Ayo kabeh padha nindakake perintah pangeran. Iya iso ora. Ape asoy. Kae rembulane. Asoy. Saurono. Urung nyanyi kok asoy lho. Lah aku yo pengen ngono. Maksane. Ayo jajal. Kae rembulane. Ayo kabeh disregepne salate. Saya ngelingake. Ngelingake. Lho, ora disaut. Sauten. Ayo padha digedhekne tirakate. Abahamu Menika. lho kok menika ayo kuwi lho gawe ukarase abahamu Apa iki Jo? Gus nuwun Gus ngeten iki Gus Ayo abahamu Beliau memang abah dambaanku. iya Gus Audin Sautin. Insya Allah dadi putra sing rajin. Al Badru Alaina Jaya selamanya. santriwan santriwati Muga-muga akeh rezeki. Allahumma Amin. Allahumma Mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi. ya asoy wong golek duit ki enek-enek. Masa bengi iki nang abahmu nanggap dagelan cipokan. Ora ya ora sore-sore padang bulan ayo kanca Padha dolanan. ini kan ini dah Korek. Rene. Rame-rame do kedotse. Ana ning Talindri kene. Kae. Bulan yen disawang kang awe-awe. Kaya. Ngeling hati kanca kabeh aja turu sore-sore. Gedhok Asale saka tela mata ngantuk. iku tambane apa Ala gedhok asale saka tela yen ora petuk. atiku dadi gelo
timbang ngira sepot iki mau Mungkin Dik. jajal. Siji. Ayo ngaji. Asoy. Tono tenan iki kok. Arepe asoe. Asone aja ning niken. Aku mek asoy to. Ngapa? Kowe ki asoe ning lho ning wayang Bratasena ka lho. Asone. Aku mek asoy to. Kowe mak kecup ngono. Siji. Ayo ngaji. Loro. Sinau menera bodho. Telu. Golek ilmu. Telu loro siji. Kowe iki tak goleke nggon ki lho. Ayo gandul dateng para yai. Asoy. Duk kowe iki pikiranmu mek asoe tok lho kowe iki aku. Papat. Salat talat. 5. Perintah agama. 6. Ati ayem. 4, 5, 6. Lembar kuwi terus 7, 8, 9, 10. Kok dia nggak cerdas kayak aku? Gak cerdas. Kowe gak cerdas kaya niken Aku lho ora tuh. cerdas, aku sih tak pikir mek Ini asoy. spontan loh, ini Jajal. spontan loh. Nikene tanpa diwarai iso lho iki mau kok ya. Selantem. Mesemno. Selentem iki sing ngendi? Selentem Gantem iki ka lho, lho. gamelan ka lho. Oh, Selantem. aja slenco ing tembung ngono ya. Ya, Pas sik, gak? apik. Gender. Tak tekena sesender. Ya bener senden marang pengiran. Ora diwarai kok iso. Saya tak golek nih. Katuk. Ketok kemraket mesti matuk. Lah nek jedor. Jedor. Jedor kan lho. Aja nyejit timbang tredor. Ana gambang Mas, Gambang. ana bonang. Ana bonang aja seneng klebon barang sing rawenang. Asoy. Golek iso. Piken wae cerdas ora iso ngono. Aku. Usah. Ora niken iki spontan lho, ora Loh, ora niki dibisiki sapa-sapa iso iki mujane Mas aku. Bocah iki pancen sing petuk agiki yo. bocah iki asine iki lek perkara situasional bocah iki pinter, Pak. Iya, iki sinden milenial. Jale Tuk, Ya. pancen abahe menika Nggih. sampun paring mandat ket kala Nggih. wingi. Sing penting bengi iki abahe ngajak bahagia. Ya. Iya. Ngajak seneng bareng. berbagi kebahagiaan. Insyaallah kebahagiaan ini semuanya akan menjadikan ridho dan hidayah pikantuk berkah pangeran Sang Gusti Allah Subhanahu wa Amin, taala. Amin. Wis karek sampean nyanyi engko bari Om ngono. Coba Nduk, manut panjenengan pundutane wis manut mawon sebelum Iya, iki kok bar iki kan Abah minggah bebarengan karo Nggih, awake dhewe. nggih. Ning sadurunge niken ben ngaturi panglipur buat warga masyarakat sing padha pareng rawuh wonten ing pondok pesantren menika, juga buat kanca-kanca santri Al Badru Alaina. Al Badru Alaina. Nah, kene iki enek Al jingle. Badru Alaina. Abahmu. Gus Audin. Pacar berlian. Luar biasa. Iki nduk, ngene iki. Kowe nek ning kene wis ngapal iki berarti sekulino diundang. Nggih. Oh ya. Kowe iki ana pundutan saka Bunyai, Nduk, tembang lawas. Apa Papa? Anu sing bongko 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 Oh, bongko iya, iya. bongko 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 bongko. Apa kuwi? Kone terakhir aja diwehi mek bong tok terakhir. Kebablasan lho. Wong iki tembang iki kebablasan angel lho, Tuk. Kowe Marai iki helmmu pink mari kowe. agak aku Mas aku. Coba ngagem bawa ke. Lah iya no, iya bawani. Iki lagune Anoman Obong, Niken menjadi vokal. Niken sing nyanyi. Sing nyanyi. Terus Pomo. sampean? Engko Aku iki sing dadi anu. Anu, Cara anune Dasa Muka. Lah, kayak Anoman sing pas kobong. Oh iya. Nah, pas kobongan iki kluthuk, pas kobong. Aku gelem lek pas kobong tapi aja kaget ya. Mulai nek suara mak kemritik. Luas aku. Caritane. Bawa nek. Sepira di. Nah.
Ki tembang lawas banget spesial pundutan saking Bunyai cah bagus. Nggih. Nduk Niken Salindri. Nah. Karo didongake nduk Gus R. Heeh. Gus Nika R. ya. Gus R kalian Abah. Oh, Niken ben menyapa Abah dulu. Niken menyapa Abah dulu. Abahamu. Abah. Abahamu. Abah Amu. Sugeng dalu. Mugi-mugi sehat selamat. Amin. Sudah? Gus Audin. Menika Gus Audin. Oh, Gus Audin. Ya, Gus Audin nggak pakai lipstik. Itu pakai. Celak. Soalnya Loh, pakai itu Itu sunah Rasul. Biasanya lagi celak kan nggak lipstik. Lah iki tau gawe celak kirengan malah koyo ndruwo. Enggak, tapi ini udah pakai lipstik kok. Sudah. Sakit listrik sudah. Tapi tadi merah, tanggo makan guli lah kok deletek. Asoy. Neno nano, sakmono, cah bagus. Den, Sik jajan sik. Ceritane wayang Jawi Anoman mere. Genten Mas. Genten. Hing praja ngalengka raja. Ayo. Itu. Oke. Raja arane ayo Mas Klitik ayo Gawe geger nyolong TV cangkeme orang ganggu wae Sinto. Zaman Anoman kuwi urung enek TV. Sinto iki ora ndek apa-apa. Konsentrasi. Gawe geger nyolong Siti. Weh nular-nulari kok. Sinto. ayo gentenan Anoman. sampean lho kudune Ayo. Maju dong. Anoman cancut Cari aku. tumandang cepetan Iya. ngalengkowo Bisa. dadi amu Kobong gede. Nyeluk pemadam kebakaran. Ngaryo. Jroning Lan praja. ganggu wae. Kobong gede jroning praja njaluk Lah iya, dadi iki nyeluk pemadam kebakaran ben kobonge ora gedhe ngono lho. Mas aku. nyawi bojomu. jroning praja Ki musiknya digarap piye? Versi gamelan apa versi musik? Kolaborasi dengan Gamelan ya. Inem rolulu. Tak tonton. iki nek anu Tengok kok ndelok dagelan iki. Apa lah kuwi kanca-kanca hadroh kok pene to kaya. Ditabuh karo gamelan karo musik dadi siji. Nah, Gus, ngomongi. komposer sampean cara lawas ya, Gus. Pinem rolulu ro pinem mo pinem rolulu pat mo. Dengan plak. Wena. Engko pas wae, Gus. Pas wae nih. Mungkin karo hadroh nggih. Wae niku nggih. Sik, sampean dadi anu to. Dadi kondektor kae to. Kondektor nabrak cengelmu. Apa ngono kae? Kondektor. Kondektor. Komposer. Ya tatanan ruk ben kompak tut. Nggih, Mas. Pinem rolulu. Spesial lho iki. Ya. ya Tonton lho, jomblesan lho. Tabuhan. Mas tenguk. Mas aku urung kok.
kowe iki mbok getaki, mbok mirsani Gus Audin lenggah niki lho. Izin ya Gus. Lah, Asoy. Yo, Anuman, obong, asoy. Oke. Sikat. abang. Iki berarti cara dangdut. Oke, yo. Kuwi guse kok mau gublak-gublak. Mas, ngene tanganmu abuh kowe ngono. Plak lambemu penak sing nabuh ki ya gringgingen. Ngene lho, nenono tak dik tak ngono lho. Tuk kowe kokono ben rada genah nek ngabani kanca-kanca. Nah, abanono. Nah. Yo. Delon. Tek Di sini. Songkoke dudu. Yo, bisa karepmu monggo. Ya, Pak. Wis tak dik yo. Awas. Kalem. Terbangmu ki lho, Bos. Pengko ndak tak wehi asoy. Iki bakal malah. genahno nek sing dituthuk kuwi terbange. Terbange iki lho tak buen. Paham to ora? Paham lho mboten? Lho kok malah Iki kolaborasi lho, Tuk. Kolaborasi lho. Kita toto tenanan lho, Bos. Iki sing nyanyi iki Niken Salindri lho. Nah. Awakmu jarang-jarang perlu Niken Salindri. Profesional lho. Iki profesional iki penyanyi iki kok ngendi-ngendi lho. Nah. Lah kok rumah samu sampean iki rumah aduh gitu. Ya-yaan sokor, kobong tanganmu ayo. Kobong ora. Walat kowe kaya. Anu, Gus, ngapunten nggih Gus nggih. Tenanan iki sekali lagi tenanan. Tenanan ya. Iki nyanyi Niken Salindri lho iki. Lah ora Niken Salindri sapa kok sing ngatur penyanyi top lho. Plak pisan kae, Plak. Terbangin tabuh ben apik. Dengising di sini. Ya. Luar biasa. Iki anu ya Mas Klidik, Mas Gluduk karo Nduk Niken. Engko bebarengan karo Abah. Abah ben minggah ning sasana pagelaran. Diringi hadroh. Hadroh. Pesona santri. Oh iya no, ora pesona santri mosok pesona yoga. Lah mesakne no. 10 lagu medley Nduk. Ngene. Sebabe Sungguh-sungguh. Tembange manut panjenengan kontekan kali kanca-kanca meniki juga ada perpundutan dari anu niki SH Trate Nduk, lagune Mekarlah dari keluarga besar SH Trate Ranting Ngantru Rayon Mojo Agung. Terima kasih. Manut panjenengan tembange, manut panjenengan. sabar. Buat Albadrul Alaina. Anu Mas Klidik. Ya, Bu. Kanca-kanca tasik semangat mboten niki. Tasik. Semangat ya. Abamu. Gus Audin. Alaina. Fajar Berlian. Biasa. Nah niki cegah lek tombo ngantuk. Nggih. Sungguh-sungguh. Apa? Pripun, Mbah? Ya ganti wong loro nyanyi. Oh ngaten, niki kan ben lenggah nggih. Iya, penak. Pancen kula kalau wingi kali dalem. Kau nyanyi. Nggih. Kalau bernyanyi harus sungguh-sungguh. Loh, nyanyi tenan lho, kowe bengi iki ora nglawak lho. Kok Boten, ngantek kowe munggah lucu, tak seneni. Nggih. Karena Abah menghendaki malam hari ini Nggih. Nyanyi. kamu nyanyi. Siap. Kudu ngono. Nggih. Nyanyi iki apa to?
Nyanyi menika nya menika. Aja nganti mok walik ben lucu nyinya. Aja enggak boleh. Nya menika saka tembung Belajar. nyaki nyawiji. Tegese nyawiji sing dawuhke Abah wau habluminaul habluminanas. Yo nyawiji karo panembah marang Gusti, yo nyawiji karo bermasyarakat. Nyi menika nyimak dawuhe para yai kudu dilebokne ning ati, dirasakne lan dilakoni. Alhamdulillah. Alhamdulillah niki. Santrine abahe kok iso. Iya no. Kula wedhe iki padha ae gandol sarunge Mbah Yai. Sementing sesuk ndang ganti helme aja pink ya. Ora apa-apa. G sebelah pagi. Ya, tembange manut Mas Kliti. Siap, tetap happy, bahagia. Nah, engko bar iki aku tak nyelani sinden-sinden Cakra Budaya. Matik kowe iki nembang-nembange kaya Kliti iki karismane gedhe. Bareng kluthuk suruh dadi kalong ora karisma. Oh iya. Apik, terima kasih. Pun ndereke Abah, pripun Mbah? Masih tetembangan napa? Nggih, Kang Gareng. Nggih. Nggih, muga-muga ingkang sami rawuh mendapatkan berkah. Amin. Dengan kesungguhanmu, dengan kesabaranmu, insya Allah Allah bakal paring barokah. Amin. Amin. Barokah umure. Amin. Barokah kesehatane. Amin. Barokah rezekine. Amin. Barokah keluargane. Amin. Amin. Barokah masyarakate. Amin. Barokah negarane. Amin. Barokah agamane. Barokah keyakinane. Amin. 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 Nah, klitike tak wetak terus aku. Anjar wani paling memekati Rasa sayang ningkang sasumalang mugi ana pancen pupuse lelah trimarsata lan kepecet sliramu dirimu priya liya bunga ngomong Bar ki engko di ndangdutne sak ramban cukup. Oh ngono. Terus ki nduk. Yeah.
Menika spesial pundutan saka Cikarang wong bagus. Iki Mas Klitik karo Mas Kluthuk mesti wis preso piyantune. Pak Eko Mugiono. Pundutan saking Cikarang sampun menika salajengipun pinangkani Pak Brodipun saking Citarum. Ci apa? Ci apa? Taruna. Citaruna. Menika dados tunggal menika Karang Taruna. Oh, Karang Taruna. Jajal dijumenengke sindene ya. Ngapunten nggih, Pak. Kaya ana ya nampa rezeki, ya nampa berkah. Wis pokok muga-muga ngene iki selalu continue. Dadi awake dhewe sering ketemu lah. Paling mboten dalu niki sangat-sangat membantu kelancaran perekonomian. Ekonomi apa kuwi? Ekonomi apa kuwi? Dawuh bae. Ekonomi apa kuwi? Kelancaran perekonomian rumah tangganipun Kluthuk. Lah kaya Abah iki nek kapan kuwi ora tau rene to. Tanggareng anu lho, Bah, kula mikir ekonomi aku. Anu, Bah, pripun, Bah? Derek panjenengan. Hadroh sekali lagi napa sinden? Niken. Hadroh sekali lagi. Oh, sinden. Niken sik. Niken sik. Engko bar iki engko pokok panutupe lagu Ayo Ngaji. Nggih. Engko sing tak dekne cah telu lek mau loro iki engko telu. Intan, Lita karo Putri engko. Lita kalih Litu. Kene nduk Niken jumeneng kok. Iki rumah saku takon gendong Putri ya wis gedhi Niken. Ya. Terus ngono nduk, jan aku iki jaman biyen tahun 2010 ki. Apa? Enggak 2010 setengah enggak. 2010 nyang apa? Dawe Abah iki wis kondang nyanyi, Mbak. Lho lah ya 2010 nyang apa? Dak sida. 2010 ki nesu ki lho, Bang, nesu lho ndang tuwek ki engko. 2010 ki 16 tahun kepungkur ngono lho. Wong ngono. Ya. Ayo tembange untuk Abah napa? Untuk Abah. Lah masalah bebas. Niken. Iya. Kanca-kanca ben semangat ya, apalno ya Abahamu, Gus Audin, terus Albatul Alaina, terus keri dhewe Pajar Belian ya. Abahamu, Gus Audin, Alaina, Pajar Belian. 4 kuwi ya, Jal. Ayo coba. Ayo. Abahamu, los. Singkile ngono. Abahamu. Gus Audin. Gus apa? Gus Audin. Gus Audin. Alaina. Alaina. Saya. Fajar Berlian. Luar biasa. Nah, iki jenenge awake dhewe menyatu. Awake dhewe menyatu karo kanca-kanca dan juga Al-Badrul Alaina semangat. Oh, kurang satu. Apa pesona santri? Pesona santri. Nah, Jang. Selalu di hati. Oh iya. Oke. Selalu di hati. Lah iki nek tangane cekane ora ya ngene to iki. Tembangin apa, Nduk? Niken buat sing padha kepareng mungon dalu menika. Sing lagi rame apa, Dok? Ropang. Ropang? Abah ropang nggih, Bah? Ropang, Bah. Rodo panguripan, Kok Bah. Abah ropan gitu. Ropang. Lho apa biar paham. Nyuwun pirsa Abah, Nduk. Abah itu sama Gus Audin karemenanipun menapa? Yang ngebit. Abah biasane kalau pas Los, Abah los. niku napa pas nyetel niken ngoten niku jenengan napa remene lagune niken napa, Bah? Bokong Semok. Oh, kabeh demen. Niken ki ya ngono. Sampeyan ki pertanyaan kok Abah nyetel sampeyan. Abah ki ra tau ndelok sampeyan, sing didelok mek aku tok ning YouTube itu. Rupamu. Ora mungkin mosok yo Rupane jam dinding nek dadak. Abahe mau ngendikan, Mas. Napa? Niken kok ora hot blast, mesti ora energik. Gini. Niki tak sampaikan los, rasa mikir ning kene iki pondok. Sampeyan ndak masalah nembang bokong sing Niken iki wis mengeluskan diri ya. Aja mau ubu-ubu pineh ya. Betul. Gini, saya bisa sampean nyanyi sembarang bebas, Nduk. Bokong semok tidak masalah mergo kuwi karunyane Allah. Awake dhewe duwe salanduring badan, duwe bokong semok mujudke syukur ora apa-apa. ora masalah. Asline ki nyanyi bokong semok, bokong jembling, bokong tepas ora masalah. Sing apik gantenen bokong udunen. Dadi ngono. Asline Mas Mula pembelaan to. Sing apik iki bokong semok anugerah saka Gusti Allah. Kuwi lak bojone bokonge lak trepes to. Ditukokke bokongan ke Hongkong. Lah kok nek gawe kuali. Oh, hipen. Ya, mulang ngalih. Lah kok gaene kuali malah kaya beruk. Saku. Berarti bokongnya malah ning kene ya. Liyane bokong semok, Duk. Liyane bokong semok. Napa? Iya, ropang aja, Bos. Ropang. Sigal ya. Ropang lek gak sikep.
Sigar, Nah, sigar. kuwi sikep apa rupang pilihan? Rupang. Oke, wis koplak mesti rupang. Elek. Rupang Om, rupang. Caca campur sari ya, seragame sesuk digode dhewe. Aku ora tau petuk koplak kok ketok tuwek to le kowe ning kono. Sampun, Bah. Sampun apa sampun? Nah, manut iki berarti bimbang. Apa ya tasik bimbang? Jamaah. Sampun apa? Sampun nggih. Neh kalau. Kita kasih satu lagu lagi lagu ya. Sak lagu engko saloke nggon wanci ogor-ogor. Nah. Iya, satu lah. Malih napa malih? Sampun ya. Kuwi sapa muni sampun nggih mik. Rendra gitu. Rendra iki sampeyan. Sensi dhewe karo aku. Napa tembange apa? Waduh. Pisan kas nduk. Satu lagi. Satu lagi lagu lagi. Mumpung ya. sampean rawuh malam hari ini kaya. Satu lagi. Iya, sigar. Sigar. Ayo, Sigar nggih. rupang sigar. Terus engko loro. Terus tipes akhirnya. Heeh, sigar enggak apa-apa Yes, diaturke. Anu Mas Bluduk, Dalam Mas. jajal ora ketang 3 detik siarno lagune sigar. Nggih. Kula niku ra iso Yo efisien waktu. Nggih. 3 detik. Niken. Aku Masa gak. MC kok 3 detik ya enak ya. Oke. Ah. Sigar ya, Dek ya. Iya. Ya, Dek. Ora apa-apa, kowe semu kok. Yo sigar diaturke buat Al Badru Alaina ngantru Tulungagung. Al Badru Alaina. Apakmu? Gus Audin. Pacar berlian. Pesona santri. Jok lutuk. Eleh. Ora nek sing muni. Wah, aku nih elek kae apa? Malah yogamu malah jok lutuk rongos. Yo malah ngono. Nek abahmu lak jos. Yo sigar pinarak sik nduk niken. Wah, jan rumah aku tembang apa-apa kok ora enek sing elek sing nembangke niken iki. Nah. Nggih, Bah. Kok nderek wong nyawer ya. Lha kok nderek wong nyawer blas iki piye? Niki bar niki lagune anu nggih, Bah. Ayo ngaji nggih. Niku pancen khusus spesial lagu iki tak gawe untuk Al Badru Alaina. Jadi ayo ngaji ben wong telu. Pripun, Bah? Pripun? Kok ora enek wong nyawer. Lah nggih, klitik iki biasane pelawak serba nyawer lho, Dek iki. Oh nyawer. Lah lara kabeh malahan kok ya. Lah ini Kagareng. kecawel sitok. Lek ora nyawer tak sawer dhewe ae. Oke, Bah. Wah, Abah iki saiki sapa to wani nyawer ning kene liyane Abah iki rumah aku. Wis nanggap nyawer ki ora ape ora. Iki Mbah Mudin ya arep nyawer kok Mbah Mudin. Tapi tahu aku ning Gresik. Disawer malah kepotong ya enek ya. Sapa kowe ta? Loh, teng Gresik niku ali niki nderek almarhum Maseno. Heeh. Iki niken sawer 2000, Mbak Mega 3000. Oke. Wah. Tenan lho, Nduk. Nduk, mikmu mana? Yo. Tembange anu nggih, Pak. Ayo ngaji niku nggih, Pak. Loh, Ya. niki ajeng di Tak sawer sik Kagareng. Sini, Nduk. Loh, ambek iki langsung. Niken disawer. 2000. Alhamdulillah, tepuk tangan. Matur sembah nuwun, Abah. wis ono salimondo kena tuku krim. Niken iki cah beneh kok rumahnya kok pelawak ra diwe. Sinten mleh, Pak? Mega. Skincare. Mega ndi? Putri. Put. Nama juta put suwin. Sak dilebokne neh lho iku lah. Abah iki mumpung ilinge pas iki wis eling nek. Loh. Wis ngono. Nah, terima kasih. Ya, makasih. Ya. Sanggo tuku helm wis. Duk. Helm kuping tak pilok. Duk. Anu jedinge banyune entek rono sik. Aja dhewe. Abah lek karo aku. Kluthuk iki arep nyawer kok anakne. Yo, gawekne. Ayo ngaji nggih. Ayo ngaji nggih, Pak. Oke. Ayo ngaji engko repe gaenen ping 3, Cah. Ping 3 repe. Double rap sing keri dhewe tok. Awas. Ji ro lu ya.